Ya enam kesing tua. Nanti nek wis kedadi bojoku ndonga wong loro do rukun wah tenang. Nek trimo Pak Jiru kecil. Dik, nyuwun apa, Dik? Ceri. Aku ceri jere. Aku yo rentalan aku. Aku njaluk rentalan wae wis. Tak modali dadi nge-grab. Dadi grab online. Ayo. Hey, Mas Fatkur. Telung dino. Yudhistira iki. Mule merana. Telung dino bali ning kene. Lihat ya. Bali ning kene. Ora balilah. Sing sedina kanggo sapa dan ini lah sing sedina iki lho sing sedina kanggo sapa sapa lu lanang kok ya ye Loro apa sih
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.